Ayo, Mbak Deli. Mbak Rara, Mbak Deli, Bos Haji Kemal. Nambu kowe pas hati ambiar ambiare pacar sing tak tresnani ninggal aku kole elsine tak kamu jadi tombol nobati ati sing loro muka ikhlas nompo takkan besok ganti Moga selawase dadi siji bintang tamu kita siap amatur asuhana Gusti ampun maringi sing mati nembus lirane ngobati ati kang sepi amatur asuhana Gusti ampun maringi biasanya juga ada ke Mas Jaya terdiri sekali namun untuk saya wajar remok bulu ya Mas Yamin juga terima kasih awas ketibak lo ya dong gue santri pekok Bos Aji terima kasih bos matur nembang matur suwun Gusti pun mari nembus lirane ngobati ati kang sepi singkat matur suwun Gusti pun mari sing kemati yang bos kenyot juga banyak sih. Ono kue sing ngancani. Masih di bonus kawan, antar pesan banget nih ya. Bos Haji, terima kasih bos Haji. Sabar-sabar gomong